Sareh-sareh waton pikole, gremet-gremet waton slamet. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat 45. Oh iya. Mas Akbar dan kru Astabrata sehat sukses selalu untuk kabarkan saking Allah Ta'ala. Nyuwun gending gubuk asmara lagu menika kagem sedaya pamirsa ingkang anenggane lumantar live Astabrata Media. Matur nuwun saking kula Bapak Lasiman. Iya. Hadir-hadir iya. Request uler kambang. Iya. Ingkang ngendang sidhen jenengan Mbak Retno. Ya. Kuwi anu to, duwe buzzer bareng. Iya. Sugeng dalu Mas Akbar saking kula Wahyu Jabrik. Iya. Nyuwun lagu ninggal katresnan semoga semakin banyak tanggapan. Amin. Ana meneh. Sugeng dalu Pak Dalang, saya Bapak Oka Wibowo, kula badhe nderek anguri-nguri budaya Jawi nyuwun swantenipun Mbak Bir. Ya. Wonten request lagu Layang Kangen. Nah. Lestarilah budayaku matur nuwun Bapak Dalang. Nggih, amin ya. Ditanjake sithik mboko sithik no. Ya. Dibajutke. Sapa? Mbak Yovika Listia Risma karo Mbak Birgita Ayu Setiani ngadeg bareng wong loro. Wah iya. Sepote sing gumiak. Ayo. Coba kaya ngapa? Ya. Luar biasa. Oh iya. Kita kelimik satu-satu. Ayo. Anu duduknya. Ya, kok duduknya? Maksudnya posisinya. Blocking. Selamat malam wilujeng dalu Mbak Yovika. Inggih, wilujeng dalu Mas Dalang. Ayo, wilujeng dalu Mbak Birgita. Nggih, sugeng dalu, Pak. Judes ya Mas aku. Apa sing judes? Jenengane lho kok cuek lho biasane ya ketok kewes merak Loh. ati. Sangke jenengan ini tidak pernah bertemu dengan saya loh, Pak. Jadi sama ini selalu gitu Mboten. Kabeh kanca-kanca seniman kabeh tak rangkul ora ana sing tak bedake siji mboko siji. Lah iya kok sampean ngomongke aku judes lho. Aku sehat Mbak Yovika? Alhamdulillah sehat. Ya, sehat Mbak Birgita? Sehat, Pak. Ya to judes. Lho, salahne to. Ya sehat, Pak. Ngoten niku kangen, Mas. Ya ora ketemu. Saya ora ketemu Astabrata kangen ya biasa. Kangen banget kalau Astabrata. Lah berdua anu sih, ayo. Apa biar ketok kompak chemistry-nya itu dapat berdua salaman. Ya Allah, gimana kabarnya Mbak Yovika? Sehat ya? Sehat banget. Wes lho, Pak. Iya, luar biasa. Kabarnya sehat ya Mbak Birgita? Sehat. Berangkat dari Solo tadi? Iya, Pak. Mbak Yovika berangkat dari Ngawi. Berangkat jam berapa? Tadi dari Ngawi. Kula berangkat jam 3:30. Setengah 4 Mbak Birgita? Jam 5:30, Pak. Oh ya setengah 6 nek Mbak Yovika niku saking Ngawi para sederek, kecamatanipun Padas, desane Sukowiyono. Nek Mbak Birgita menika asli saking Kediri nggih, Mbak? Iya. Kedirinya Semen. Sak menika hijrah domisili wonten ing Karanganyar. Iya. Karanganyar kecamatannya Plesungan. Kok apa to Pak sama nih Pak Om? Perumahane Adiwangsa Village. Lho, gumun aku sama nih. Lho siden-siden kula raket sedaya, kula akrab. Berarti jenengane rumah-rumah siden ki apa, Pak? Ngapal no? Sak perumahane sak nomor perumahane ya, Pak? Mboten. Yo sampean tok. Mereka cuma orek-orek ya. Anu
Yovika dan Mbak Birgita, Nggih. ini ada tawaran yang menarik. Apa, Pak? Ngene. Sekarang kan sinden zaman sekarang itu bukan hanya dituntut suaranya yang bagus. Iya. Sindene kudu ayu wajahe, jogete pinter, nek iso duwe nilai plus, iso mbanyol, iso drama. Lah iki aku wingi bareng ketemu karo Presiden Amerika Serikat Donald Trump. Ning kono, Pak? Ning Amerika kono? Ning Solo, ning anu Kulon. Ketemu jagongan karo Presiden Amerika Serikat yaiku Donald Trump. Iki Donald Trump iki peduli dengan budaya kita, ya toh, peduli dengan budaya kita, arep ngrekrut sinden main ya kuwi dadi film. Film, bintang film. Kira-kira nek tawaran kuwi biar kita gelem ora? Ya gelem kok Pak aku, Pak. Gelem ya main film ngono gelem. Mau dong. Oh iya. Anu sapa Yovika mau dijak main film gitu mau. Mau. Tenan lho ya? Iya. Mau. Iki apa? Biar kita mau tenan? Ya gelem Pak mau. Nah, saiki mumpung aku ki wektune wis mepet. Main film itu kemarin ditawari sama Donald Trump itu judulnya Teman Rasa Pacar. Jenengan niku? Karo sapa Donald Trump kuwi. Teman Rasa Pacar. Itu film apik lho ki. Luar biasa. Berarti apa Pak? TTM, teman tapi mesra. Teman tapi mesra. Iki sing gawe skenarione iki Donald Trump. Nah, iki kok main film saiki aku pengen wong loro iki dilatih sik. Wong loro iki main film, main drama. Iki skenarione wis ditulis karo Donald Trump. Nah, ibaratnya ngene. Iki sing ditulis karo Donald Trump ya. Iki aku maca ndek ngenane. Iki ana wong lanang iki jenenge Kacuk. Wong lanang iki jenenge Kacuk. Lah, iki kamu wis nganggo jeneng aslimu sik Birgita. Birgita kowe dadi pacare Kacuk. Suwe yo gandeng yo wis 5 wulan 6 wulan lah. Gandeng karo Kacuk. Lah tibaning padha Kacuk kuwi tertarik karo Yovika. Nah, tertarik karo Yovika. Lah, sampean mbuh buktine apa ning ngeruwi pacarmu sing jenenge Kacuk kuwi tertarik karo iki. Lah Yovika tidak merasa gandeng karo Kacuk mergo ora duwe bukti. Bukti fisik ora enek, gambar ora enek, video ora enek. Lah sampean iki engko Birgita. Iki Donald Trump lho. Iya ya Pak, iya aku ki. Presiden USA Amerika Serikat. Iya aku ya bar ngono kok jan Kacuk iki banget tenan Pak. Lah iki sampean iki etok-etok main film lho iki dinilai. Iki Donald Trump nonton yang Amerika Serikat. Lah iki saiki sampean iki ngelabrak ning omah Yovika. Iya. Aku demben kae iki yo tau drama ngene iki terus viral dikira kerebut sampean lho Pak. Iku aku viral neh lho. Wes ta manu ta wis ta manu ta. Wis nek sampean biyen kan dilabrak, saiki sing ngelabrak sampean. Iya Mbak, labrakan aku Mbak. Labrak Mbak Bir. Kowe gelem ta dilabrak? Ora apa-apa nih. Nah, sampean sing ngelabrak. Dadi sampeyan wis cuwinta tenan karo sapa karo Kacuk kuwi. Dadi ora dihubungi ngono, nek seminggu ora dihubungi ngono wis boyo kembut-kembut ngono lah. Istilahnya maksudnya ki kangen banget gitu loh. Yang kembut-kembut itu hatinya. Gitu maksudnya kangen banget. Sampeyan menemukan satu bukti bahwa Kacuk tertarik dengan Yovika. Wah, sampeyan marani ning omahe Yovika ngelabrak. Iki tetep dengan opinimu tetep ora gandeng ora ana buktine. Nah, ya toh. Ki statusmu jomblo. Oke. Jadi kita sanggup main film? Boleh. Ya. Yovika sanggup latihan drama film? Sanggup dong. Oke, heeh. Nganggo anu sik ketoprak sesek sik. Heeh. Kowe ning kene sik. Iki pakai bahasa Jawa atau biasa? Jawa, bahasa keseharian. Ini kene sik. Kowe ning omah ning kene Anding Sambok ki. Ning Anding Sambok kene. Wis kene sik. Aku cara ngono nyapa Mas? Umbah-umbah. Ya wis umbah-umbah kene apa ngopo gecek ki apa ngono. Heeh. Aja gecek sing ngibot lho ya. Lah iki diparani karo kita. Saksikan coming soon yaitu film produksi Amerika Serikat yaitu adalah TTM. Teman tapi meluk-meluk. Ya. Mesra ding. Ya. Yo! Kudu rasa sik. Kok kebangetan Kacuk? Aku ki wis ayu. Dhuwur. Pinter golek duit dhewe. Sek panggah diselingkuhi karo sing jenenge Yovika.
bapaknya kayak apa di sini? Sak bening omah. Kacuk njaluk maem yo wis tak siapi maem. Kacuk njaluk ngombe yo wis tak siapi ngombe. Tapi sepanggah kurang ae to, Cuk. Nyapa to kacuk kok pilih yo pikan wis aku. Kecewa. Apa aku kudu tak mengal yo pika ya? Oh saiki yo pika tak golekane. Iki ganti ning omahe. Yo sesek. Wis tekan omahe. Didodok lawange. Kula nuwun. Yo pika metua yo pika. Nggih, sekedap sinten iku? Yo pika. Iki wis kenal, ceritane wis kenal. Nggih, Mbak. Oh, Mbak Birgita to. Ya Vika. Nggih. Idene kowe wis tak anggap adikku. Amerika nek terutuk. Donald Trump kenal terutuk. Aku arep takon serius karo kowe ya Vika. Nggih. Napa Mbak Bir? Kok ono kabar? Kok jare kowe pacaran karo Mas Kacut ya Vika? Yo ndang saurono. Sigek. Hop. Oh, nek rasa hitungan. Ben fokus pembicaraan. Yo. Jessica nyauri. Piye? Nun sewu lho Mbak Bir. Ya. Wah. Panjenengan ngendikan menika sampun panjenengan galih napa dereng? Sampun jenengan pikir menapa dereng? Terus jenengan iku senior kula lho, Mbak. Kedahipun memberi contoh yang baik. Ngendikan kok gorang-gereng. Ngono kuwi apa apik? Heeh. Aku nganggep kowe wis kaya adikku dhewe ya, Vika. Wah. Kowe tak payu panggonan ning omahku. Saben enek Mas Kacut, kowe ya melu turu karo aku ya, Vika. Tapi kok enek kabar kok kowe malah ngerebut Mas Kacut saka aku ya, Vika. Ki salahku ki apa karo kowe ya, Vika? Jawab ning kene. Sikep meneh. Oh. Filmnya buaras gamelan ya. Mbak Bir. Ya. Jenengan niku ngoten niku ngendikan ngoten niku enten buktine mboten? Ampun nuduh lho, Mbak. Enten bukti fisike mboten? Enten fotone kula jalan kalih yange jenengan mboten? Enten buktine kula pitkolan kalih yange jenengan mboten? Ngono kuwi fitnah lho, Mbak. Gak oleh Mbak one. Aku lara ati, Mbak. Mbak nuduh ngono kuwi, Mbak. Ati nggone gak kono. Lha pundi? Lah tak demekne piye? Kene lho, kene. Kene. Sik, Pak, terus kok akhirnya piye? Akhirnya kingko bir kita dipateni. Mergo ki gak terima difitnah. Oh. Wis to manut aku. Apik. Wis apik manut Berarti aku. ki wis mas klimaks ya? Lima. Saya panas. Kurang panas. Yo. Mbak Bir. Musik. Ora sedikit. Yo. Mbak Bir, Oh. jenengan ngendikan ngoten niku fitnah lho, Mbak. Aku ora trimo, Mbak. Sik, Aku Pak. lho, Mbak, sik aku tak omong sik dhisik, Mbak. Ya wis ya. Kok malah galak sing dilabrak to, Pak? Malah Lah piye wong aku ora dosa mbok tuduh, Mbak. Aku lho Mbak ora pernah mengikuti sosmed jenengan. Aku lho ora ngerti yange sampean iki sapa. Sing ngendi wonge? Yange sampean iki sapa sing ngendi wonge? Ayo. Terduk. Oh. Saiki ya Vika, daripada kowe menuduh aku pinter kowe, mending tak tekok langsung Mas Kacu iki langsung. Loh, iki aku nganggo peran iki aku. Sampeyan yo nganggo peran Pak lho, kosok Mas Kacu ki sapa kan ya penonton mengawang-awang ngono lho. Tak men aku dadi kacuk ya. Ya sok Mas sama dadi Kacu. Oh iya. Oh iki Mas Kacu Ya iki Mas. Iya tak men ya.
Yovika tadi? Mas Kaju, Apa ayang? sampean tak tekoni saiki Mas Kaju. Lagi galau, lagi galau. Yuk, piye. Mas Kaju, Heeh. sampean gak tau ngabari aku. WA aku gak mbok bales. Telepon gak tau mbok angkat. Tak parani ning omah kowe malah ning ngawi. Iki ceritane anu to, omahe ngawi ngono ya. Ya, nek nyangka. Lah sampeyan ki arep tak jak ketemu. Sampeyan ki repot terus lho. Repot sing pentas, sing enek acara. Kan yo menyesuaikan karo jadwalmu to, Ayang. Saiki sampean tak tekoni Mas Kaju. Piye? Apa bener kabar-kabar selingkuhane ini sampean ki saiki karo Yovika Mas Kaju? Ora, tresnaku sak wutuhe gur karo dirimu sayang. Sampean dolan-dolan ning gone alun-alun ngawi lho Mas Kaju. Alun-alun ngawi. Kowe udah karo aku. Oh. Ora, aja percaya. Wong iki nek seneng ngrungokne omongane wong liya kuwi renek enteke. Yen kowe wis percaya karo aku, kowe percaya karo omonganku wae. Ora usah gugu omongane wong jaba. Aja gugu karo gurem ceceker. Percaya karo aku, gur kowe sing tak tresnani. Ya wes nek ngono Yovika saiki tak ngomong rene ya Mas Kaju. Kongkon rene. Sampean yo kudu ngomong dhewe. Iya, no. Gak enak apa-apa karo Yovika Yo, Mas Kaju. kon Jujur rene. ya Mas. Jujur. Ya. Yovika, ayo. Halo Mas Kaju. Iki jane nek apa iki kok gegeran. Lah, aku ya gak eroh ya, Mas. Jare sayangku Birgita iki ngrungokne kabar-kabar jare aku gandeng karo sampean. Nggih, ngeten lho. Ceritane Mbak Birgita niku wau enjing-enjing kok dodok-dodok ngomah kula. Heeh. Jarene nuduh kula niku, Hmm. jarene main di belakangnya selingkuh kare Mas Kacuk. Oh, dadi Kacuk iki mainin tekan mburi, tekan belakang. Jarene ngono. Hmm, Maksudnya iya. selingkuh karo aku. Ya aku ora keterima ta Mas, wong aku ora ngerti Mas Kacuk iki sing dikoyong apa kacuke. Nggih. Iki Kacuk iki jeneng wong. Lah nggih, maksudnya ngoten niku. Iki jeneng wong. Birgita sayang, Eh, kamu iki di mana? Buktimu apa? Lho enek WA Mas aku dikirimi WA karo Mas Heru sampean foto bermesra-mesraan karo Yovika. Mosok? Heeh. Fotoku ning ndi? Fotomu ning alun-alun ngawi Mas. Sik, lho Mas Hirwi sapa meneh? Mas Heru ki ya koncone Kacuk. Koncone Kacuk. Heeh. Heeh. Lah aku gak ngerti Mas Hirwi sapa lah. Aku ora pernah dolan lho, Mbak. Aku itu Mbak tak ceritani ya, Mbak. Aku ning omah ora tau metu, ora tau dolan. Aku ora duwe gandengan, ora duwe wong lanang lho, Mbak. Aku jek jomblo, Mbak. Aja ngono kuwi, Mbak. Aku ora trimo, Mbak. Atiku sakit. Hei! Ati ki ngene ati ki. Wis saya ora trimo, panas. Wis buktine wis kecekel nang, panas. Ayo. Terus Tau. Iki difitnah terus, iki nesu nyandak pedang iki matene iki. Yovika, aku ora percaya karo omonganmu. Aku ngerti. Mas yo kowe rene hubungan karo Mas Kacuk, tapi kowe tambah nyenengi karo pacarku Yovika. Aku ngerti, bukti wis ana. Kowe sik arep ora ngaku karo aku Yovika. Mbak Bir. Wah. Ibarat empripat wae iso salah ndelok. Waduh. Kuping iso salah krungu. Apa yang lambe? Iki ngono fitnah, Mbak. Aku ora trimo, Mbak. Fitnah lebih kejam daripada pembunuhan, Mbak. Eling kuwi, Mbak. Buktimu apa? Buktimu apa Yovika? Yuk, langsung. Wah. Sik. Hop. Sik. Iki wis mbok pateni to. Tak wateni lho kan cewek. Aduh, filmmu itu blocking panggungnya kurang. Lah piye? Sing iki nek wis arep mateni to, Heeh. iki Yovika kono. Jejere kono Birgita sing kene. Ku ning kene. Nah, iki engko bar dicubles pedang, jrot kowe dipateni kowe nglitake ning kene. Mati. Blocking panggungnya itu dipelajari. Modus Pak. Loh, blocking itu penting loh dalam film itu. Iya. Ya. Untuk.
Dalangnya modus ya Pak Bu ya. Ngene iki kok aku sing dihujat iki ora. Tak belani wis ta. Ayo. Ya iki dia iki saka ndi? Yo wis, ayo saya memuncak. Saya memuncak anune. Midnight saya muncak iki bateraimu langsung Iki jus. saka tutup sik ya Pak. Oke. Yo. Aku sing Yo. Ya Vika. Nun, saiki buktimu apa kowe kok gak gelem ngaku? Saiki saya nek foto kowe karo Kacuk, tapi kowe gak gelem jujur karo aku. Aku ngerti kowe ning mburiku nyenengi pacarku. Tapi kowe gak gelem ngaku karo aku. Iya. Mbak Bri, Terus. Mbak Bir, Heeh. ibarat empripat ku iso salah ndelok, Mbak. Ibarat kuping iso salah krungu. Ibarat lambe iso dadi kaya ngene. Iya. Terus Aku ora trimo, Mbak. Eling-elingan ya, Mbak. Fitnah lebih kejam daripada Saiki kowe pembunuhan. terima terima kowe arep ngaku ya Vika. aduh sindenku mati siji. Loh, ngeten iki lho Pak, Bu. Mati gur kare glimpange dadak kon apa mapanke ning gurine dalang. Dalang cerutak. Nyantol sayang. Gancet ya. Wis iki engko sesuk tak telepon Donald Trump. Berarti lolos Pak iki. Lolos. Ya insyaallah sesuk ketemu karo Donald Trump. Loh, Donald Trump gak suka dibedil loh Mas Kay. Ora iki sesuk aku ketemune Donald Trump ning Sidokare. Wih. Jadi iki hasil filmnya itu Berarti gimana? kita lolos ya Vika. Mbak Bir. Main film dengan judul Teman. Tapi muah-muahan. Apa we Mas aku. Ayo, saiki nembang loro. Pamundutane pirang-pirang silakan dipilih berdua sing kompak apa. Ono tembang kangen, ono sambel kemangi, ono gubuk asmara.